wis ora memper. Awan mau panase kliwat saka ukuran. Bengi iki mau sore sumuke ora jamak-jamak. Mula ora aneh nek mendunge mlumpuk. Nganti tekan dina iki udan. Ning tumrap petuk. Petruk. Tumrap petruk udan menika berkah. Dadi wis ora usah dadak digetuni tasakuran panjenengane Mas Soni kalian Mbak Ainun nyatanipun dipun barokahi dening panguwasaning dat Kang Purwengdat. Sarana dipun paringi jawah. Mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa. Wong menika sampun setengah mainan langkung dados mboten dados sebab menapa kemawon. Ya mung kula suwun ingkang ngatos-atos. Nginggil menika mboten ketara. Ketoke enak-enak tenguk mak biur. Ra malah ngrekoso. Kedep tasma aku nyawang slendang biru. Era jamak-jamak. Tak pindah kene lek ku tancep lah, kene trocoh ki apa wis dadas-dadas. Mula kudu ngati-ati. Ha nek nganti ketrocohan iso dadi krecek aku engko. Nyelaki janji. Monggo swantenipun Ibu Prastiwi. Kula suwun. Biasane Prastiwi iki ya nolak udan kok iki kok ora mandi. Mbok coba. Unsalno dhuwur gendeng, Pras. Kathok. Anyelake, monggo. Slendang biru, slendang biru, slendang biru, slendang biru. Amonge, among ngenaki hati. Nora tekan batin setiamu. Selendang biru tetep ana janjimu. Ya. Tetep ana janjimu. Selendang biru. Agi tengoke mak biur. Asem dadak keramas aku. Mulane kok ya ngati-ati. Ora ngati-ati karang ketok iki ora ketara. Saya mlembung bareng pecah kok banyune mak piyoh. Heeh ya, apa-apa ki nek mlembung kok nek pecah mak piyoh ya, Tru. Ya dhewe-dhewe kaya, heeh. Sowan ning daleme Pak Haji. Sapa kok? Haji sapa? Haji Santosa. Ya. Sing ndhaupake putra-putrine
Menane Mas Sony karo Mbak Philip dengkulmu mlocot. Mas Sony karo Mbak Ainun tak kira nek merek teh Mbak Sony karo Philip dong Mbak Ainun. Heeh. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Iya. Suga-muga tekan kaken-kaken inan-inan ya, Truk. Sing jeneng wong ndongake wong dadi manten iki janjane tekan kaken-kaken inan-inan iki salah. Kaken-kaken inan-inan iki tuwa to, Gong? Heeh, aja nganti sok tuwa iki malah pisah. Nek iso tresna tinresnanan nganti puputing yuswa. Lho. Ngono. Tresna tinresnanan nganti puputing yuswa tegese nganti entek umure isih padha-padha tresnane. Asline ngono ya? Asline ngono. Piye bareng aku kudung nggone bojoku terang to? Kuwi maksud tak nggo kudung nggone bojomu to? Heeh. Kok kaya anduk. Ayo sok tak nggo andukan bareng. Ngawur ora. Anduk kok dirangkep-rangkep ora. Iya. Ya seneng melu bungah, melu ndongake muga-muga nek cara pranata cara MC ae do ngendikake muga-muga pikantuk kanugrahan momong golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Jane kuwi apa to, Truk? Anak. Golek kencana ingkang bangkit tata jalma kuwi anak. Sing jeneng wong bangun Bali Wisma kuwi seneng-senenge nek wis bar dadi manten kuwi sing diarep-arep ya kuwi paringan kanugrahan wujuding putra, mbuh lanang mbuh wedok kuwi ditampa kanthi ikhlas, ora usah dadak milih-milih. Mergo anak ki paringane Gusti. Anak ki saka tembung ana. Anane iso gumlaran ning Madyapada ki mergo Gusti sing nganake utawa sing paring ana wekasan dadi anak kuwi mau. Wong tuwa mung sak derma dititipi karo sing gawe urip. Ngono ya, Tru. Ha iya. Mula kowe karo aku wajibe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Bener Bapak Santosa wis kraya-raya rawuh ning Ayodyakarta. Heeh. Paring dawuh karo awake dhewe sak rombongan. Heeh. Ya karang kanan kaya ngene iki ora dijaluk, ora dijangka. Ha iya. Mula udan ngene iki ya wis malah wis paring berkah ora apa-apa. Ning iki terang rep sirep saka kersaning Gusti. Amin. Sing dikarepke pancen ngono. Ada ora njaluk tulung aku. Lho. Kowe ya iso nyolak udan. Lho aku ki nang kene ora terkenal nang Yoja ngono, kejaba dalang aku ki nolak udan, loro nolak utang. Oh. Heeh. Bayar utang. Nolak utang tegese ora tau bayar. Ha padha wae ora. Aku nek wis matek kaji terus sing jeneng mendung ki. Heeh. Singkirke ngetan kabeh tengah padang. Heeh. Ning winganane aku dipentungi karo sing digawe mergane. Mendunge tak singkirke ngulon ki ngulon kabeh, bareng let 5 menit ngetan meneh nggawa kanca. Wah dadi terus banget malah. Oh, kok iso. Rapale kleru. Rapal kok kleru. Petruk, apa Mas Garing? Ngene ya Dik Petruk. Heeh. Iki awak dhewe ora mung ijen, isih dibantu karo Mas Duojo. Wah, Duojo. Duojo jo klitik karo jo kluthuk. Nggone arep dinggonke ngendi? Ngene wae. Awak dhewe kudu iso ngerti dagelan nek kudanan piye. Mula dikekke kono salon. Ya aja kaya ndagel kok dhewe-dhewe ora. Iya. Mangga dipun aturaken, mangga. Ayo. Nyuwun pangapunten bapak-bapak, mas-mas sing lenggah wonten mriku katuran semise sawetawis. Heeh. Oh, kukut. Ora apa-apa. Susukan sedhela, Pak, susukan sedhela. Nyuwun pangapunten. Ha iya. Mboten dados menapa. Wong dasare niki wis terang kok. Iya. Wis saya trenceng wis terang. Heeh. Wis tak obongke rokok. Wah iya. Oh gunane apa dobongke rokok ora? Ayo, Mas Jok Klitik karo Mas Jok Kluthuk. Nggih. Wah. Wis tekan kene kaget aku. Heeh. Kok mati mike? Alah baterainya telas. Pangapunten lho. Lah niku Mas Kluthuk dereng tindak niki to? Dereng niku. Lho. Lah sampun disiim niku. Lho walah.
Mbok ya dimatke mengko nek yae niki wong nika niku sok rabon ayam. Mila. Anu man ngagem gending man nggih. Oh nggih, monggo. Panas-panas mlaku ora nggawa payung srandale diseret dramaane mlentung Surabaya geger fungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka panas-panas mlaku ayo singgane karo matake gawa payung srandale diseret dramaane mlentung Surabaya geger fungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetep Ayo kae Semar ngetutke Ndara Permadi ning Astana Gadamatana. Ayo, go.